Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad iku kawulane Allah, utusane Allah kang rama raden Abdullah kang ibu bangsa Arab, bangsa Rasul, bangsa Kures, utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad itu asuwe taun pundul tikang taun Allahumma sholli ala Muhammad. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad itu kawulane Allah, utusane Allah kang rama raden Abdullah kang ibu bangsa Arab, bangsa Rasul, bangsa Kures, utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad itu asuwe taun pundul tikang taun Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli
lajung menang ing Madina, agera ing Madina, aseto ing Madina, asinare akan ing Madina, bangsa di bangsa Arab, bangsa Rasul, bangsa Kures, utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad. Bangsa di bangsa